tangan untuk Mas Dian. Ternyata wah swantene sae tur apa lagu. Aku malah mesake sing wedok. Lek kok nyuting. Kok nyuting tok. Kok nyuting. Tapi pertanyaanku karo Mas Manten, sampean kok lagu iki apal tur nyanyine apik. Biasane karaoke-ne ning endi, Mas? Maksudnya latihane. Oh, etan kono. Bahaya iki. Ning dalem ki duwe studionya pas ada studionya. dhewe. Oh, studionya teng mriku. Oh, Sing belajar buli Iya. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih Mas Dian. Wah, hebat. Malam hari ini di channel berapa 50 channel lebih? 50 lebih. 59,5 channel lah. Oh, klebu channel Kejebus channel Lucy Brahman official uga Mas Andika Multimedia Jakarta. Siap. Terus pundi? Tas enten Mbak Niken jenengan ngersake lagu nopo Mas? Mbok menawa lagu kenangan dulu saat pacaran. Oh, lagu lawas. Nggih, umpama pacarane iki ning kebon ya lagune Jambu Alas. Oh. Umpama pacarane ning kuburan ya lagune Kijing Miring. Napa? Bocah saiki kok Tak kira nek lihat kebunku. Saiki lagu napa mengke ganti Mboten tembake? enten, iki manut mawon. Oh, sampun. Lagu si anu. Kersane Mbak Lucy nggih. Nggih, kersane Mbak Lucy kali Mbak Niken. Nggih mengucapkan mawon selamat menikmati hiburan dari keluarga kami. Siap. Nggih dijaga keamanan dan kenyamanannya. Amin. Demikian juga saya mewakili Nggih. selamat menempuh hidup Oh, baru, nggih, terima kasih. bahagia sejahtera, selamat kikuk. Nah, oke. Matur nuwun Mbak Nggih, Vina dan Mas Dian. Nggih. Jenengan sing pundi? Dintekke sisan wae. Jenengan Sedekah sebuti. sing ikhlas pun monggo. Oh, nggih. Pun. Gareng lek ora ngono mripate langsung biru. Tekna ya kepiye meneh aku lah sugih tenan iki. Lah Mas Dian ki pemborong kontraktor. Kelewatan Kondang. tok. Ketok ngene ning bablas kok piye. Ora pagah dipikir. Iya, oke. Iya, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Amin. Muga. Yagane ya usul. Nah, masalah nggih. Nggih. Matur suwun Mas Dian. Wah, jan ya. Lagi lali. Rasah ra apa-apa. Mboten. Rasa iki nek anu kanca-kanca nggih Mboten sah. ngendang. Mboten sah Mas, salah Mas. Malah jero nerang kok.